Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masih bersama aku ya lur. Oke, bersama Papa Lauri ya aku. Wonge kaya cah cilik lur. Tangeng lur. Kepek kersen. Kuluku tangeng. Kuluku kersen ora kena-kena lho. Kepek kersen ora kena-kena tangeng. Endi sing mateng ki lur. Kau cah cilik endur muka lho, Mbah. Hai. Mang alhamdulillah lur cuaca lagi glo-glo lae to. Si entah-entah. Hmm. Kayi urung sarapan sih pangan oh. Sarapan purung ge. Sarapan apa lawe? Eh, jan lombok. Jan lombok. Jan lombok. Lawe ya asin. Kayane sekone putih. Waya sekone tiwul. Sekone tiwul. Ya anu lawe. Awe gere. Gere. Enak. Ae gere kok ladut. Masa entek lek tuku 10.000 kae. Tak. Apa sih lajuan? Mantap kok malah antre udan-udan lur, maksud dulu jangan lombok sak panci. Dengar tak sepi lurung kober. Saiki entek paling karo lombok itu. Kae. Eskone diwol. Lawe gere asin. Nanti lho. Wuduk ya. Iya. Udah dong. Jam. Tuh mega sih. Enggak. Lur golek kersen. Lek ning nggonmu basane apa lur? Lek ning kene kersen. Iya lek ning kono. Kersen. Iki lagi sing mateng. Nah. Dulu ana cengeng. Nah. Piye dingi motone piye motone? Kejepretan plinteng. Motone kejepretan plinteng, Lur. Sawah sing jepreti. Perban karo asap asap stek. Diperban asap stek, Lur. Kuwi sing anu, sing minggu depan nek sing dingi nggih. Ning maksudul diperban karo kertas. Perban karo kertas kok. Betul de. Lur. Cuacane kemang rada penak anget. Dingi sedina dipreng cuaca. Udan panas ngono iki. Iki mang terang alhamdulillah. Syuting paling golek terang. Rasa esuk. Biasane lek syuting ke hari Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Minggu prei karo Senin. Iki mah tanggal pira, Pak Ri? Iki mah tanggal 22 Pak Ri. Menunggu kabar gembira ya Pak Ri ya. Sabar menanti pokoknya Pak Ri ya. Wis to, sing penting pada cukup ngono ae. Iya Pak. Larang ngono kan yo ora duwe. Sabar menanti. Kira lur, tak dudu biyen larange rame iki, tanduran iki. Jenenge keladi tikus. Biyen tanduran iku ning kene akeh lur. Iki jenenge. Keladi tikus kan metu buntute lho lur, lek ning nggonmu apa enak iki lho delok to. Sing kae anu gelombang cinta. Biyen larange kademit saiki ra payu. Iki lho lur tak dudu iki ning nggonku enak tanduran iki kembang keladi tikus. Ini diaran keladi tikus karena metu buntute kilo. Kita sepil keladi tikus. Dan to Pak Ri golek neh ke. Kaya ora Bauri. Bauri kaya wong randhe gayan lho. Ayahine epek kersen. Nyantai iki nyantai santai. Ae dhewe kan ya wis kerja, sing penting santai to Pak Ri. Iya, santai lho. Penting iki lho. Lah sing mateng, mateng, sing mateng. Kok ora enak. Nyandi, maksud dul nyandi ki, Mang? Maksud dul. Ngono. Ngene to. Eh, ngene Mbah Muji. Eh, di sana ada lejah kayak ning kayak klambi oren kayak. Kayak kita sebut kayak lejah.
Iya, ora ketok kayak lejah kayak ketok kayak kelambi de kuning kayak. Aduh lho rumah karo melik jahe. Paling sekitar 100 meter ngono. Boleh pojok ket mang pengganti dengak-dengak kelar tenyang itu. Emang Mbak Ten ngeterne imunisasi tetes opo? Tetes polio. Ning puskesmas. Marai dek kapan kal pindah sekolah dadi ne. Lek bangsane Vira wis ning sekolahan. Warung WL tutup lur iki mang. Joget. Joget ta, Mbah? Banyu bening campur areng. Raine glowing sikile ireng. Aku kelem saiki krungu nyanyiane Caca iki. Yo guys, ini nyanyi ki anu ku to, Caca, anu ku. Nama jalanan. Ndih. Nggo nembah parmen biasane. Bocah sriwet. Lha yo biasane lha wong aku ngerti story ne cacah ki lho jerene nyanyiane saiki banyu bening dicampur areng raine glowing sikile ireng ndak ya kekelen yo bauri oleh neh yo ye piye kuwi karepe ke bapakku mulai kok alas golek opo kok mencirat nang alas ndelok tewel dengis digak nimo Mbak Uri ora siap sarapan ya lur kersane dhisik lah gak sarapan jalu lawo aku mau iro masa Mbah nggih mi loro aku mamian purung dadi lur cuacane ning kene cuacanya sangat enak. Ini sepi padahal training wong pemliwer. Ada sawah iki ya. Iki padane sawah kabeh lho, musim musim tandur. Tandur nandur, musim nandur nandur lho soalnya udan. Cah cilik ya. Ngubri kersen. Kekel ta lur. Yo wis ya lur ngono ae video kali ini ya. Jangan lupa subscribe, like dan komennya. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.